ora penak. Apa dhewe masak dhewe mbah dhewe. Anak iki saya gede, putih saya akeh. Kowe ora tau Facebookan update status terus. Mangsa. Aku yo ngerti. Dari TKI yo ngurusi gandeng karo lampir. Iku sak WC. Ora yo gayane. Oh muni ora no sawah aku dari TKI. Mangsamu ora penak, yo penak. Samu apa penak dek mbok tinggal kerja ning luar dek aku ning omah dhewe ora enek kancane saben dino berkangen ae rumang samu penak dek gesek-gesek dledek lah. Dibales pristakan identik video rumah ramutan dibales-bales seluruh TKI nang ndi. Mangsamu ra dibales, ya dibales mencai dadi artis kok rumah samu.